Dan ini panas apa orang gue ya? Tak pernah bawa bodeng. Jereng ngain gue lagi hutan. Ah, deh lah. Jadi kita tak coba garang. Membahas ini. Sabun entek pisan. Tambah numpuk. Sarputan pisan ya. Sepeteng ini. Sopo sing usum ning umbah-umbah bareng ini. Wong ora diumbahi lho ya wis kena digaes ya. Kok ya eneng remas aku ini kira radium bayu tepat ini sodol lep memplop kabeh beadok mesti aku. Oh alas yang tikelah sodol deh ini kuwi tau lecubung bisa tikelah ini pilih karepe layak wangi mendem untungnya aku dingin orang melok mangan cerom mangan reo stres pindu aku malah. Yo, pona aku bagus sak jagat royo. Umbah-umbah yo ngono, klambine diumbahi. Ambune kena copot sing. Pesing patek siger iki. Bagus e koyo ngene, krimane pesing. Patek tikus yo iki. Sing resik lho le, lek umbah-umbah. Ambune gen wangi, sing seger. Sok lah ambune wis wangi, gek golek pacar, ning gempleng kono lho le, ayu-ayu. Gempleng mak. Gemplenge ora sing nggone wong di Pakunjaran kuwi. Ngawur iki. Pakunjaran? Jarane sapa lho sing dipaku? Malah jaran. Pakunjaran iki penjara lho mak. Sel. Penjara, ngerti ra? Eh alah, gemplengke bae sel kuwi to, Gus. Lha kok kira apa terusan? Tak kira nggone pariwisata, Gus. Genteng nih tempat pariwisata ning gempleng. Wis ngono lho wong lek efek permangan cubung. Akhire tekan ngendi-ngendi. Kayak gue lho mak kucing sotone ro kapakne lho jane lho. Arep tak pepe, genange tadimu iki awake. Adikku. Wes adikku lho piye lho jane? Moli iki wis tak dadekne kakak karo kowe lho Le. Anggep penadimu. Arep iki piye lho, mau bagusnya koyo ngene kok kon dadi sak kakak karo kucing lho. Maksudmu lho. Wis to Le, iki anggep penadimu dhewe. Aja kok pula soro. Lek kok pula soro kowe genten tak pula soro lho. Alah mak, orang giat nek kowe. Orang kok pindho nang mung cubung. Lah iki mumet rong mari kok bialeni klan cubung nek. Syukur ngono ku lho. Wong lek gagap cubung ae. Wo, untung kok mari yo.
ngembronyo kambil. Lamun ora mari yo gonyang porong ngono. Sampai jereng ya. Panas udan karepmu, lurus. Sebenarnya tak umbah san. Ini kikin aja. Ambune apak. Le, le udan ade mung koyukno karo klambiku. Yo. Kenyeh luyan. Kang luyur nanti nek tas mari. Nyandi ten iki mangkok reneng wonge. Ya lah ten iki kene. Nyapa, Mak? Alah ora nyapa-apa, ten arep dolan. Dalah mu mendem dikne apa wis mari? Ya urung to ten, sik rada mumet to. Alah. Gek piye lo Mak karepmu cubung iso kok pangan ki? Ora ngerti to ten, tak pikirke lek terong. Lah bae kok cubung to. Gek piye Mak rasane? Enak apa gurih apa lezat? Pertama ke enak lo ten, tak ge madang ki suweger ber kok. Omah ki kaya munyer-munyer ndak sembarang kaya arep amblek ka lho. Ning moto barang burek. Lah saiki wis ngerti, aja kok pindoni. Sing repot tanggamu ngene iki lho, Mak. Tenan lho, Ten. Aku ki lek ra kok tulungi ngono, wis. Boh, bablas mbuh. Matur suwun banget lho, Ten, aku. Lek ra kok tulungi aku wis udah turun dalan. Katokan tok. Lah iya, katokno prae dadi tontonane wong sak desa. Wis kok beradat apa urung? Lah urung to ten tak ge kembangan to kae iki. Ndang patenono, nggih ne gawe aneh engko. Lah tapi kembange apik to ten. Dipateni prae yo iman-iman. Kuwi engko lek ora kok pateni ndadekne gawe neh. Yo kapan-kapan ya ten nek kober tak patenane. Wong urung kober to. Nunggu kober ya sida mendem neh. Wis mari ngono kuwi syukuran apa ora? Lah, lah syukuran apa lho, Ten? Syukuran lah mau mendem cubung kuwi gen Bagas waras. Apa ya ngono ya, Ten, atukno gen aja mendem neh. Ya iya, mbleh-mbleh pitik kono apa wedhus dinggo pesta bareng-bareng. Jane ya pengen lho, Ten, syukuran, tapi sing dibleh wedhuse sapa? Ya ora mesti wedhus lho, Mak. Ya sak duwene, duwe-duwe pitik ya dibeleh, lek ra duwe ya kalunge didol. Yo manten, wong arep syukurane kok dadak adol kalung. Apa kok sili apa piye? Yo alah, Mak, utangmu sing 49.500 saya urung kok kei, wong iki kok arep utang eneh. Jerekmu kok kon syukuran, lah diutangi neh kok ndak oleh. Bukane ra oleh lho, Mak, kok utangi duit. Engko aku arep kulaan neh ora eneng. Wis to, Ten, utang ana 200 ngono lho. Gek-gek pesta, engko ge mangan bareng-bareng. Alah arep mangan-mangan ngono dadak golek utangan. Lah sing ngajak syukuran sapa? Lah sing ngajak syukuran kowe ngono. Iya, tapi aja utang yang aku, utang yang liyane ngono lho, Mak. Alah Ten, Ten, harap aku ke menyang kowe kuwi lho. Alah utangan neh iki. Iya. Ya wis saya tak cukup nih. Iya. Ya, Dol. Lah, yo ngene lho, penak. Uang pegawaian kok utang ae. Remuk dadi ten dhuwit utang, dhuwit dagangan utang, sembarang-barang utang. Bo.
gak musuh ngono we. Alah. Oleh duit utangan kapten ngene iki 200. Atake mule metri awakku lek ku mendem cubong wis mari. Kepenak iki engko tukokne opo? Engko berase 50. Halah, wis tukokne ku lupa nek selawe sengah-sengah iki engko pisan. Sud. Setene. Sud. Dilo. Sud. Setene. Sud. Sud. Yo. Kenapa mak sudul srene neh isik ya ini? Nyapa mak dul? Ora nyapa apa sud? Kowe nyapa? Aku mang resik-resik mak nyapu ning mburi kono. Eh alah. Nyapa mak? Ini kepentingan sud. Apa lo pentingnya mak? Wis ta yo kene, tak omongi kene. Iya iya iya. Pentingan. Aku ke saiki ra duwe duit lo mak, lek arek kok utangi. Lah kok utang to sud? Aku mang rene opo arek golek utangan duit. Lah mbuh, wong biasane sampean ki yo ngono. Ya biasane sud, aku ke saiki arep rene iki arep nggawa kabar gembira. Kabar gembira? Gembira tenan apa gembira loka, Mak? Ya gembira tenan to sud. Wong gembira loka kok padha ni bom binatang. Ya mbok menawa lek gembira loka, gak aku arep kok jak rono. Apa duite bae sangke lek jak rono ki? Ya ora roh lek kuwi. Sik, kabar gembirane ku mang apa lo, Mak? Ngene lho sud, aku dek iki kan mendem cubung. Ngono ke saiki wis mari, gak arep syukuran geden, gak kowe tak undang. Beh, syukuran? Syukuran ki mesti mangan-mangan lho, Mak. Patute kowe ndek dana apa ora? Lah wong ekonomimu wis sulit kaya ngono. Kowe ku lho sud kok dadak mikir ekonomiku barang. Iki lho duit. Ora usah bingung. Iki lho, kaya ngene iki lho duit. Yo, iso-iso ada wis oleh duit mak kok mang. Olehmu kok ngendi? Yo utang dong. Sodol kok. Yo, utang. Gek sapa sing dadi korban apesmu kok mang? Biasa ten sing ngakon syukuran ten kok. Eh, jan dina apese ten ki mang. Salah e ngongkon aku syukuran. Yo tak utangi. Gek kapan lar syukuran mak? Ora kesuwen sud, engko sore. Bar maghrib engko rono aku selak pengen sedekah. Sedekah ya sedekah, Mak. Tapi ya mosok sedekah harus duit leh mung utang. Ya ora apa-apa to, Sud. Sing penting kan ikhlas. Walah, Mak, mak sak karepmu. Sing penting aku ora kok utangi, aku wis seneng. Ya wis lek ngono, Sud, aku tak ngundang leja. Yo. Lah, Mak Dul, Mak Dul. Gua ngarep syukuran lo tidak golek utangan. Hah, sepen lah mboh. Yang penting uangnya rakan golek utangan yang aku seneng. Jangkrik aku mau nyapu mlebu neh iki. Lho ngarep dolan malah mlebu neh lho. Kocol kok piye? Ten, ayo Ten. Ora butuh wong utang. Kacekane aneh. Kak ngeten ngakmu utek barang-barang pokoke. Yeah.
kerjanya piye Pak Ari dalane sumpet iki koyo ngene iki. Iso, Mbak, iso. Iso. Beh, jan rungkat iki. Wis njaluk es bandem komplong liwat kali disirati wong mbah umbah. Jan-jan dina iki panas yo irap ndas kaya ngosrong. Remuk jenan. Kelewat ndi sing aman ngene iki. Pak Sodik yo ngono titikoni nggo berkat yo ora nggawa. Beh. Jan-jan apa sih? Piye ini? Sing aman liwat ndi yo? Lah, sak mlaku eneng jambu ya dikutil jambu bene, penting penting eneng panganan angkuros aku iya toh yang ini lho uang ya rezeki anak soleh sih ini oleh jambu ya toh tapi kok pentilnya ini elas kaben ora urus penting dipangan pentilnya kaben kok ya cepet tapi enak. Lah iki aneng wedhus. Tapi engko lek tak colong ora yo senani sing duwe, tak gawe syukuran. Alah aku wedi lek dikecek, Pak. Polisi digawa nyang gempleng aku engko. Lho, kene lho, kowe tak nggeni kalung. Ge. Mangkane kowe gemung isine ke bantina tak tukokne iwak sing 10.000 sing 15.000 5.000 gawe mok ngising nang omah mbok yo aja ngising nang omah kuwi kewalat lho lek ngising nang omah lho kok nyokoti rek ngalemen dipangan tangan barang lah kuwi kadek nakal kuwi sing seneng lho yo tak tukokne kalung klinting iki ting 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 ngene iki suarane. Kae, lek jas ning kono kae. Napa le? Sodol. Iya. Anu dol, klodol utang kucing bar tak tukokne kalung lodol tak kalungi. Tak elus-elus ngene klodol. Wong kate apik men iki lanang apa wedok? Lanang dol, wong lanang. Yo koti kuwi to. Lah yo ngene klodol. Klinting ibarat. Iya dol, wong ngene kene. Ngising nang omah kok bantina tak tukokne iwak sing 10.000 sing 5.000 sing 15.000 kok iya ngising kene nang omah iman-iman e aku lah iya aku lanang kok lah kowe iki jarene Sutine mendem cubung dul iya nek kleru to lho kleru apane sing kleru lah nganu to nek lauri kedakno ke nandur terong jereke terong londo moco tak pet tak keluasem tak pangan ke bae cubung le. Dadi nek aku yo banyak mumet. Jere iki iki dadi gotong-gotongan. Iya le. Bar diombeni banyu kambil, aku terus digotong menjero. Ke bar digotong terus mari. Kok mari to le? Wong aku ke jere wedaan lipenan rai ku tak bruwonyi wedak tak blok-blok wedak. Ke jere iki kaya ayu ting-ting. Lah karepmu piye kok wedaan? Rumah saku aku kayak kaya ayu ting-ting to nih. Seksi. Wah, seksi. Kelu mubeng tekan ngendi ae, Dul? Mubeng apa lho, Le?
lah mubeng pasar ki lho Dul, gek lah muetan wis teko ngendi ae. Eh alah, mubeng pasar. Lek wedan ki urung sampe teko pasar lho, Lek. Tak kira wis teko pasar, Dul. Aduh arek ditangkap wong. Lah iya. Ngene, Lek. Sarehno aku ki wis mati lek wedan. Aku kuwi ndek ujar. Ujar apa neh, Dul? Jarake ten. Aku iki gen aja edan nek kon syukuran. Pesta lho, Lek. Pesta. Yo, pesta. Danane ana apa ora? Lah, soal dana gampang, Lek. Lah iki duit 200. Iki ndung aren, Dul. Kok duit 200? Ale ngutangi ten to, Lek. Engko sore aja lali. Nyanggonku syukuran. Engko sore. Iya, Lek. Aku tak nyon pamit, tak cepat-cepat sing gawe syukuran ku sore. Iya. Lek. Nanti arep ngiasinan. Iya, sampean bareng diundang to? Iya. Lah, iya, ngono. Gremis iki lho. Dan terus iki piye lho, Sud? Ten. Napa? Kowe diundang iki ora? Iya. Ayo mangkat lek ngono. Heh, blethok koyo ngene iki. Udan wis laleren kok. Dalane jember keram iki. Lah kok tutupan? Iya toh. Tidur lagi tidur lagi. Patutnya sodol isi hidup orang. Oh, ya gila ya. Duduk ke sana. Mak Dul. Mak Dul. Mak Dul. Mak Dul. Mak Dul. Mak Dul. Jane sapa ya ini dodok-dodok kuwi? Ngertiane mung repot apa ora to? Mak Dul. Mak Dul. Mak Dul. Eneng ngopo kuwi eneng Leja, eneng Ten, eneng Sutini? Bodornya ngopo? Bodoh arepnya ngopo piye lo, Mak Dul? Ciremu sampean arep syukuran, gek pesta geden. Lali apa piye to, Dul? Mau emang undang-undang. Astagfirullahaladzim. Lali saplengan. Kok bisa lali lo piye? Lah iya, piye lo Dul? Pak, lali to. Kayak piye lo, Sud? Apa-apa ke cubong dia ingin lo ngilang? Kayak piye lo, Mak? Kabe lo wis kadung macak. Masa ya gara sido? Sido-rasido ini kok kudu mangan. Kadung ngilih duit 200 jadi air kok nge syukuran. Alah, ke apa lo jenung caturan yang dipangan tau. Sego barang entek. Lah duit mang lah mau ngilih ten mang isek apa orang? Isek. Yalah isek kene. Nyo. Lah. Isek utuh 200 gue lo. Lek ngono duit 200 iki tak gini bancaan wong telu. Ten karo lejah nenggo nego tong. Iya. Ya wes lek ngono Mak. Iya. Duit 200 iki tak gawa lo ya. Iya. Ayo lur padha mulih. Matur suwun ya Mak. Iya. Matur suwun maksud. Iya. Matur suwun maksud. Iya Lek. Aku ya matur suwun. Alar bancaan aja kok rasido toto gara-gara cubung ketopakmu.